Wayambrik. Kalau terima Krisdayanti, Sobu Krisdayanti Balong Rejo Sukurame ya. Pak Krisdayanti, Sobu Krisdayanti ya. Wonten Balong Rejo sugeng mirsani liwat live streaming. Pak Yogi, Mas Yogi, ingkang lagi merantau, angsal kiriman salam saking Ibu Hadi, yo Ibu Yogi, mengundang. Jabrik persis sepane. Bijen iku delok go pemainnya. Yo jabrik iki to pake. Udah tangis rena wangi tan saya nalongso. Ah tobat. Tresnanku tak simpan ing jero dodo. Gendut
tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kedang lurus kadang menggot dongakno ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman gendok edeno cak sukri lulusan pondok wis tak ujet-ujet dek pondok iki wong akeh kok Siti receh prawan-prawan bres durung nate ketemu ya pondok Pak Kasturi dek tak ujet-ujet saiki